Ayo, si Podang Kuning. Ya, saiki julukane si Podang Kuning. Elisa Orkarus Alaso. Ya, iki pamundutan saka Pak Gatot karo penjenengane kanca-kanca saka Setan Sontonayan ID. Mbok ya. Yo, iki mau wis aku wis tratapane, Pak. Saya izin turun, perut saya sakit. Kena ngapa? Kepozo. Pozo ne. Ah, saya dilit-dilit iki dicopot ya. Ah, uluh kowe karepmu kowe. Uluh kowe. Ayo, mau duntalke kating. Oh, ora apa-apa. Kepozo kan kepesing. Sedelit wae mau pangane saiki lega banget mending mau, Pak. Ari Elisa. Dene pripun? Kepoyo kena disebut, nek sing dijiku ya aja disebut. Pareng. Ora pareng. Iya. Ning arep piye ya aja nyebut kepesing. Nggih. Kuwi saru. Saru. Tapi niku asli. Asline ya pancen kebelet ngono. Ning nek nang wong Jawa le nembung arene ndi sa? Ajen wonten wingking. Iya ya. Ora kepesing. Nek sorry. Kebaka wingking kuwi wis komplit ya. Komplit. Ya wis sak ngozuwe, sak ngisinge. Ya sesa tang ngomong nah, ngono. Sak aduse barang. Iya, ya barang. Bocah ora adom. Lek ku ngajari basa Jawa nganti sirahku arep jeblug-jeblug kono. Ya. Biyen iki ya mung nyinden biasa ning saiki bareng wis gelem ngomong malah. Ya luar biasa dadine. Heeh. Nggih niki wonten Sontonazan, kenazan, kaseng banget nggih. Hai lho, Bos Tasontonayan ID kae. Yo. Penggemar-penggemarmu. Tenazan. Yo. Kowe disediani. Tenazan. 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 Tenazan yo. Yo, tenazan. Yo ning kene ngono ngomongnya. Rera klite to mau? Iya, meneh. Nah, ning kene ngomongnya Sontonazan, tenazan. Gazeng. Dadi yene tidak di Z. Gazeng. Ngono. Oh lah nek sindene ayu-ayu tenan sindene asu-asu. Iya, asu pancen asu. Aku asu. Nek kowe ora nganggo Z, bagus tetep bagus. Nek aku asu. Oh, bagus. Iya ora. Mong ye sing nganggo ye Z kuwi ngono lho. Oh, ciri khase kene. Iya. Ndakan, ndakan ngono. Aku mau ajar ndakan. Ndakan. Azali bukan Pak Bu. Ngono. Azali. Azao. Sereti aku nek. Cerdasmu mergo kowe iki gampang. Kancane do nyinden kowe mlaku-mlaku. Nek dipriksa omongane kene. Lah ya aku golek pangan kok. Lah iya. Klete iso ngerti macam-macam iki mau kok. Dadi ngerti petos, tempe atos. Iki senerek, ngerti dodol senerek. Iki seko kacang kacang merah. Oh, kacang enak merah. Iki seko kene Yowan. Oh. Terus mau kopi ne? Kopi lemah abang. Kui asli gawean ne wong kene. Jadi kui anak-anake petani kopi. Oh. Ngono, pinter kui cah nom-nom saiki cerdas-cerdas. Heeh. Mm-hmm. Dadi digawe didodolke online ngono. Soale kopi macam-macam Pak Seno. Iki kue ngomong kecut iki njan ra ngerti kopi pancene desa. Sapa sing desa? Ya kowe panjenenganipun niku. Aku ngertine kopi kapal feri kuwi apa minang? Kopi kapal feri, kapal api. Ah iya. Nah iki kopine ora, carane beda, ana jenenge V60. Wah, jenenge anggo kafe-kafe ngono. Heeh. Elok tenan kuwi jeneng gawe tenanan. Nek pancen kopine beda-beda, nek kopi kuwi ning cedake ning kon pas apa cerak cabe, mengko kopine rada pedes. Nek cerak bawang kok kopine ana rasa min-mine ngono. Oh. Makane khas ngono ning lemah nek abang kono. Nek cedak wit karet ngono kopine mesti kelet kae ya. Ya ya bener. Sesuk nggo kowe wae ben kesel ngombe kopi. Iya toh. Cangkeme ra iso ngono. Mergo kraket ayo aneh-aneh ora. Bapak-bapak ibu-ibu mungkin nek mriki ampun kesupen nggawa serandal kalih pazong nggih. Mangke sentongi pon ampun kesupen di sosi. Di sosi ya kok? Di kunci. Wah. Orang kowe kok iso omongan kaya ngono kuwi mau le belajar nen. Ya neng ngendi-ngendi kok? Dolan. Mlaku-mlaku sedina kok iso basa sosi barang. Di sosi. Ya, di sosi.
Ya, keprige ya ana to keprige. Ya maning, boke maning, niki ya maning ngono. Oh. Ya. Basane meh azali ngono. Basane meh kaya ngulon-ulon Banyumasan ya. Iya. Apa? Azali boke ngono. Apa kuwi artine? Azali ki piye ya tenanan ngono kuwi to e. Oh. Azali azao. Jawabe. Azao ki apa? Ya jawabe azali kuwi. Azali boke ngono kuwi kon azao ngono. Aku marang kene. Azali mongke azao. Wah, sesuk tekan omah bojoku arep tak takoni. Asali, Bu. Azao. Ra iso. Ya wis. Iso. Iki nonton wazang. No, men mantep ning kene nganggo yete nganggo z wazang. Iya. Ya ora apa-apa. Karang yo ciri kasih dewi-dewi ciri kas ya. Gazeng pokoknya apa? Gazeng iya gazeng woi didawi nyekar podang kuning zelet ireng zelet ireng mangga yeah. Nadian wujud temong paksi wane gagrak kene nadyan wujute mong begzi untuk set S berarti nadyan nadyan nek S biasa or wujute mong begzi diapresiasi apresiasi Pak Seno. Apa? Soale ning kene nek wayangan wani nangkap Pak Seno kuwi urunan berdikari dari kabeh memang urunan wargane cacah 700 sekian ning dusun Sontonayan kene urunan. Dadi oh. Culo rawel nggo nangkap Pak Seno. Ya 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 ya. Berarti umumno sisan sa. Piye? Omongno karo masyarakat sesuk taun ngarep le urunan diundak. Diundakake. Culo rawel pokok men dongake wae ben pokok men subur kabeh lare sapa sing didol ngono dadi sesuk mundak ya ora culo rawel ngono tetep Pak Seno pokoke ya bakone ya tambah HP kene iki oke-oke mbako yo alus manis tur merak ati wangune mas-mas iki sing do rawuh iki saka wana kasihan iki telat. Lah babe pada yang terhormat Mbak Cangkik dari paguyuban kanca nonton pemburu Sena wana kasihan badhe nyuwun lagu pepeling. Lho. Pepeling wis mau. Heeh, ya engko diaturake liyane iki sing nyuwun sing nyekar Mbak Tatin. Oh iya matur nuwun. Heeh. Iki dikake kene engko ndak Tatin takon. Entuknya apa pak kui? Entuknya rokok. Rokok. Rokok di sisa di pangan. Alus manis tur merak ati. Tatin tok kok ngerokok, udah biasa udut kok. Oh iya, neng mure tenan. Neng ngomak iki udut lintingan. Waduh, nganggo mbako. Ah iya kok. Di neng menyan barang. Ah iso dikae. Serem. Ngumpul. Lo jangan kento tenan yo. Aku arep belajar sih sok karo Mbak Tatin. Aja belajar dadi wong kaya ngono, belajar dadi wong alus wae. Kenapa kudu alus? Ya wong wedok ki nggo alus, nggo tata krama. Kudune ngono ya. Nganggo sandangan Jawa kuwi liling aduk ya ora begijikan kaya ngono kuwi. Alus. Ya iki mergo ben ra adem ngono lho. Dadi ya rada digoyang-goyang sithik ngono. Kaya wong edian malah kuwi. Digoyang-goyang sithik sing ajeng adek sing jejeg. Jejeg, wis cecek iki ne kaya upacara wae. Wasa winggon kula. Golek
golek isi podang kune neno neno ibu bunga henga tiku nyanding nyanding pisau dati tombo matur suwun esok awan ning omah ya esok awan ning omah wis ora krasa Bye.
apa? Zucange Zulimbo. Jur kok bahasamu kok jur cara kene ora Zucange Zulimbo. Nggih. Ya wis matur suwun. Ya.